kebetulan yang pacitan ngajak dulu rojo nganti ketinggalan ake papan pariwisata kang sumebar maneka warna kuota puan kang kuncoro suarane koyo gamelan Jawa ono kuoko sing dadi jenenge sa Asia Tenggara kondang api dewe. Pateng Sudirman kes baru nawangan tondo perang gerilya ngrebut kamardikan Banyuwangen Arjo Sari kanggo soto lan uga terapi lompat prau Kalimaron karo kanca-kanca sinambi kuya Pacitan Taman Soke Watu Balelan Pitaan Teleng Ria Niropoye Watu Karo Banyu Tipo Pantai Klayar Wos Kawentar Ise Ake Papan Wisoto Liane Bebar